yang telah kami persembahkan untuk penonton yang ada di kawasan Dusun Gurang Anyar dan sekitarnya, dengan harapan semoga panjenengan senantiasa berbahagia bersama dengan Ludruk Budi Wijaya. Dan perlu kami sampaikan sebuah himbauan dari Sohibul Hajah bahwasanya di acara campur sari, untuk penggemar campur sari, apabila panjenengan ingin request lagu atau gending, dimohon cukup di bawah panggung saja. Matur sembah nuwun. Yuk masih bersama dengan Budi Wijaya, Delewong Music campur sari anti galau sumangga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasik semangat ya Ibu Bapak. Semangat lagi nggih. Nggih, sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, wilujeng dalu ugi Bapak kalian Ibu masyarakat pun dimiliki. Gurang anyar nggih. Nggih lan wilujeng dalu ugi Bapak Ibu Sohibul Hajah ugi Mas Manten kalian Mbak Manten kula dongaaken mugi-mugi menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah amin. Nggih lan kula niki tasik sawal nggih. Kula ucapaken minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin kangge seluruh masyarakat Gurang Anyar ugi sabu sedaya. Nggih. Kula kalian kanca-kanca badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari. Semoga Kang Mas bari gelang alit. Nungguin ya. Oh matur sembah nuwun. Sampun. Ping pisan gak kaya ping 5 no. Wis kelakon somene lawase. Bisa nyarikan letine. Segoroyo ana pesisire sanwan ana
Heeh. Tadi minta apa? Bokong semok. Apa? J, enten nyuwun gubuk asmara. Napa malih? Warung tenda. Kangene ati. Oh, bokong semok sik. Kok ngerti? Sinene Budi Wijaya iki semok-semok. Lah nggih. Kula dereng, Bah. Kula dereng. Nggih, ngapunten pripun ning anyaran. J, Mas. Nggih, terus Mas sinten? Lho, tepangaken nami kula Suminten Kang Mas. Suminten edan. Nggih. Nggih, ngaturaken sembah nuwun. J. Lawuh jenengan sampun ngaturaken tembang Banyuwangi Gelang Alit. J. Nggih. Oke, perlu diketahui, mohon maaf, nggih, selain dari pihak keluarga si penanggap dimohon dilarang naik ning. Ngapunten Bapak nggih, mohon turun mawon. Boleh nyawer tapi di bawah mawon. Niki manajemen saking Budi Wijaya. Wonten nggih ning. J, Kang Mas. J. Nggih. Nyuwune abah niki bokong semok. Bokonge sinten apa? Pacar sing ndi? Oh, sing pojok. Aku dudu pacar sampean ta, Bah? Nggih, monggo. Nggih, sekali lagi selain dari keluarga Bapak Saidul Hajat dilarang naik. Untuk saudara Sabu saya rasa sudah paham kok. Nggih, monggo. Yuk, dilewung. Dikasih bokong semok untuk warga kurang ajar. Juga dikasih untuk Bapak Ibu Sohibul Fadil. Untuk yang ada di jalan hati-hati. Semangat semuanya untuk sabu-sabuku yang di depan. Kita ketemu kembali. Asik. Ada di pohon coklat segar. Ada taris nangka sepisan. Golek-golek arek golek gawe hak nyawang malah itu gorokan asa. Ya, ya, ya. Bokong semok, bokonge sopon. Eman-eman bokong sing nggot kawan. Lame sing sigar lares sigar kabur. Gawe gerangan kudu-kudu kepengen nyengkut. Asik, asik. Goyang arek, goyang arek, goyang arek, goyang arek. Yo sindange, yo sindange, yo sindange, yo sindange. Yo, apa? Bokong semok, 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 semok. Bokong semok, bokong semok, semok. Rambut gelung, gelung, gelung. Nganggo tutup. Bokong semok, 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 semok. Bokong semok, bokong semok, semok. Rambut segel, segel, jagel. Bisa kuniring. Sopo bae, keperto, mesti koko.
Terima kasih jami'an. Nggih Mas. Mas Sujono. Nggih, ning menok Wulandari. Nggih, alhamdulillah Mas kepanggih malih. Nggih. Kalian masyarakat pundi iki wau Guranganyar nggih. Nggih, Guranganyar Kecamatan Guranganyar. Budi Wijaya juga ada yang terbaru Mas. Apa nok niku? Lah niki wonten gambar kula niki. Di belakang Anda. Nggih. Napa? Nih, TV yang besar namanya apa Mas? Videotron. Videotron. Alhamdulillah. Alhamdulillah Budi Wijaya nggih terbaru semua Mas. Semua Wiro Pradogo ya terbaru. Gamelane nggih terbaru. Napa namine Mas? Kiai Gongso Karuna Wijaya. Wijaya. Nggih alhamdulillah. Alhamdulillah. Ada yang terbaru juga. Napa no? Iki tandaku. Oh iya anyar. Nggih niki tepangaken paling sing semrap nggih semrap, sing dereng semrap namine Mbak Diminten Mbak Nur Fadilah. Mbak Nur. Nggih, saged dipanggil Mbak Nur Mas. Oh, ngoten. Anyar. Anyar nggih. Oke no, Nggih. yuk kita kasih kesempatan panjenengan Bapak Sogidul Hajat no. Nggih. Ingkang dalu niki ngrawakaken Budi Wijaya sak rombongan. Ugi tak Bapak lupa. Sohibul Haja menawi ngersakaken lakon sumangga Bapak. Yeah. Menawi Mbak Manten kalipun Mas Manten juga mboten napa-napa. Monggo kita Kula kasih kesempatan. Untuk yang ada di jalan hati-hati bokongnya. Ah,
Nggih, pripun iki? Bapak Ibu Sohibul Hajah. Lah, aku sik ketentengan iki, Mas. Nggih. Logistik. Heeh. Nggih, hati-hati mawon. Semoga jenengan selamat sampai tujuan. Amin. Nggih no ngaturaken masih dalam bulan Syawal. Nggih. Napa jenengan? Nggih, kula aturaken minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin kangge seluruh keluarga Ludruk Budi Wijaya. Ugi panjenengan sedaya Tanpa tanpa terkecuali. terkecuali. Nggih, ugi sabu-sabuku terima kasih sudah hadir kembali nggih Mas nggih. Nggih, no. Kemarin kita ke Jeddah puasa. Puasa. Alhamdulillah dalu niki pinanggih malih. Lah nggih, pripun iki Bapak Monggo. Ibu Sohibul Hajah? Pripun? Dadah. Mboten Nggih. turun. Nggih monggo. Nggih, mangga. Kalau wae wonten ingkang nyuwun tembakipun apa request-e? Niki nggih wonten ingkang nyuwun rondo gantungan. Wenten WT Mas. Warung tendo. Ke Jeddah puasa WT malih. Tetep niku. Nggih. Jamian mau gadeng matur sembah nuwun, wakas banget. Nggih. Yo dewe monggo. Monggo warung tendo. Wasik. Ah, iki gambare ning ikan pokok gangune tok. Iki kepala mana, Mas? Wajahe pedot. Warungnya buka kembali. Mas, wajahe ning ikan pokok. Nah. Ayo. Selamat malam semuanya. Kopi susu anget, asik asik. Wedang goreng panas pisang. Yang disediakan nyorong ning meja yang jasarane. Yo Ludruke Budi Wijaya asik asik sinene ayu tenan. Alala wis kadung dadi legend enak sing bisa senelake. Dengan kembali Budi Wijaya. Halo Bang Ten. Sini Bayu Mama Ika. Iyo. Air kopi susu gula di karembong awas sedang batu ketabrak menopo. Yuk gejang goreng ini aja kita atili ono gajung aturan enak mengurangi belanjan riko. Budi Wijaya anak kopi susu anget-anget, gedang goreng panas pisang. Yang disediakan nyorong
Madam, iya dong. Mas Jono, mas. Pripun? Halo, Rame banget ya mas. keluarga. Terima kasih Bu. Tuan rumah no gini. Sembah nuwun. Kita langsung perkenalan dulu mas. Kita perkenalkan si Dene Budi Wijaya mas. Ada siapa? Ada yang nyatika. Mau tahu tuh kono ini. Monggo yuk. Betul. Aku putus sopo no. Bengong aku mas, Iya. ayo perkenalan. Sopo mas, baleni mas. Terus dibaleni kata niku awale. Diulang, ayo. Ayo ning sanana. Ada sanana. Yuk. Ada siapa lagi mas? Yang terbaru lo wau. Ning Nur. Ayo mbak. Ayo Cahaya. Nur itu Cahaya. Ayo. Awas. Yuk tekno mbak. Ada siapa lagi mas? Gemoy no. Si gemoy. Loh. Ayo. Si Siapa ya itu mas? Bulan dari. Ayo yo. Siap. Ya mas. Bukan ini Jos. Si kecil mungil. Ayo si mungil. Ayo mungil. Ada siapa lagi mas? 31. Ya 31. Kabeh ta iki? Hah? Oh, nyantika lagi. Oke, ning nyantika diulang. Ayo. Pripun ning Kang? Sik ruwame lho Mas mriki. Ya, anyar yo kene. Mas, kadosen nek kula mboten usah dikenalno lho nggih Mas. Nah, terus Sampun kenal nggih kalih kula nggih. Sudah kenal nggih. Gorong-gorong betina pedhok ngomong gorong. Ayo Mas Sidi ayo Mas. si ae Mas Sabri. Sidi ayo Mas Sabri. Ayo. Ika Rempong. Asol.
Terima kasih. Nggih Mas Jono. Satu tebang warung tendo. Nggih niki Mbak Mantene nyuwun gulu pedhot. Wow. Pedot nggih. Barangkali Mas Manten langsung duit Bisa kali. minggir sedikit Mas. Ini barang besar. Duit kali Mas Manten apa? Betul. Pripun? Duka niki nyanyi piyambak Mbak. Mboten? Mboten Mas. Oke, langsung mawon. Yuk, kita
Nggih monggo. Nggih, Masih Mas. panjang, masih banyak waktu. Nggih pripun Mas? Nggih monggo Ning, niku Ten dari mriki ruwam saestu mboten mireng. Nggih kalau mau tembangipun kula pun sampun. Ini kita saya minangkani pangudhuan dari Sayyidul Hajat, keluarga dari Sayyidul Hajat, monggo. Alun-alun Lamongan. Nggih. Sakersa jenengan apa niki? Oh nyuwun jambu alas. Jambu alas. Nggih. Dalu niki rame banget loh Mas, penontonnya full. Masalahnya 1 bulan gak ketemu nih. Nggih, padha kangen kali Budi Wijaya niki Mas. Jelas pokoknya. Nggih. Yuk masih ada waktu jambu alas, Mas Abri, monggo. Telewung. Sabar, sabar. Masalah gupu yai. Barongan moto beling, rinio tak tempeling. Barongan moto beling, rinio tak tempeling. Hoso! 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 Ayo Mas! Kasih sayangnya dalam hatiku ingin ditujuh. Sayang wis duwe bojo, nanging aku wis kepacut tresno. Yo, yo!
Jam Jono, jam bolasnya sampun. Nggih, Masih ada waktu kan? masih ada waktu. Oh, nggih. Masihkah ada waktunya? Ah, masih ada. Z, ini spesial sabu. Sabu nopo niki? Baru pokoknya Abah Didik niki. Nggih. Oh nggih. Oh nggih sabu Bungaria kula Semerap. Nuwun. Z, nyuwune bojo biduan Om Jono. Bojo biduan. Z. Kalau aku sampun maringi bunga sosial seluruh wira pradonga kali Delewung. Matur sembah nuwun apa nggih? Z, kula dereng. Pun mangke di atas mriku. Nggih, monggo yuk. Request bojo biduan. Z. Terima kasih Abah Didik. Bojo biduan kudu iso sabar ora cemburuan tansah sujanan lan karep uring-uringan manggung mrono mrene anggone bebrayan pancen biasane dadi arti sebangkungan ning kono ning kene nyanyi karo bergoyang kula biasane yen bengi kundur tanggepan ingin langsung ngesane wekate jagolanan asing marai kumatir atine molanan menanggung ngebrana mene sami berdian apa maneh yen ngaku klambi sing asing cingkrang geni jokene ngarai merasa mula biasane yen bengi kunur tanggapan karo bergoyang mula biasane yen bengi kunur tanggapan ingin langsung sare wekati jagolanan yo bareng-bareng Delewung Kalau Coba ada aja Suka kasih punya cuma makasih abote wong lanang yen duwe bojo abiduan kudu sabar iso ora cemburuan yen talas sujanan lan kerep uring-uringan anggone bebrayan pancen biasane goyang-goyang sajati sengojo mancing-mancing sawetan kula biasane yen bengi kuntur tanggapan ingin langsung sare
Tenang, tenang. Sampun Om Jono. Nggih. Masih ada waktu nopo? Tinggal Sampun? 2 lagu ning, 2 lagu. Dua Dua lagu. lagu. Nggih yang di depan sampun bengok-bengok nggih sing ten mriki mboten niku, mboten kedengeran. Monggo tinggal 2 lagu barangkali wau tasih wonten ingkang request napa? Nggih. Selain Bapak Ibu Sohibul Hajah, nggih sampun matur sembah nuwun. Nggih, mohon dimaaf mboten angsal joget ten atas panggung nggih Mas nggih. Niki saking aran dugi Bapak pimpinan nggih. Cek mboten semrawut ngoten nggih Mas. Boten semrawut. Nggih. Ben suasana panggung ketok Nggih. Kasihan niku nggih sing layar-layar niku. YouTube-nya yang di rumah nanti tidak bisa melihat. Nggih. Ngapunten. Sing nyawer sageden ngandhap mawon. Nggih, wonten Nggih apa? monggo lanjut. Tasih wonten apa? Ingkang dipun. Sampun. Sampun Mas. Tidak ada yang dibawa adakah? Nggih. Wau wonten ingkang nyuwun rondo gantungan. Monggo. Rondo gantungan sumangga. Budi Wijaya Ses. Terima kasih. Asik. Bokongnya. So. Kendok wong ayu jenengku sapa liramu pindho wara sembodra lela lono aku lebih tresno duh wong ayu klopo mudhun jalono Stop. Halo. Nggih, stop. Wau peraturan kula pripun? Nggih. Yang nyawer di ngandhap mawon. Jenengan lek ten atas di stop musike. Nggih, aturan Budi Wijaya samangke lebih kejam. Ben ada ketegasan kok ngapunten saderenge. Nggih, ngapunten. Monggo. Untuk penyawer sageden ngandhap mawon. Oh Nggih. nggih, aman nggih. Dari bawah mawon. Pun Bapak. nggih. Ben musike mboten di stop. Pokoke sakniki lek wonten ten dhuwur di stop langsung musike. Nggih. Setuju? Setuju. Nggih, semoga Mas dilanjut. Namine sinten niku wau? Monggo, Deng. Nami kula Mas Jemur Padina sampun atamu ditinggal wong lanang kula niki serondo gantungan apa pisan nanging durung pegatan kurang ejono bojomu aja kurang ajar kok Mas duwe bojo ora tau dikancani najan kowe rondo gantungan aku sabar nyatani kowe pegatan Wendeng tresno Mas saka kulino saya suwe aku saya tresno aku aja mbak tinggali lunga aku
Gini, rodo gadungan debat terakhir. Ngapunten dari waktu tetap kata biasa dibagi. Nggih. Monggo yuk Monggo perform ya terakhir. langsung. Langsung. Langsung napa? Samboyo nggih. Oke, siap. Mangke pindah gimana? Siap. Nanti ada lagi di Bedayan Sekarsari. Semoga Mas. Yo. Yuk, lo. Hae. Bu ya. Oi. Awas. Oi.
uga kowe sing tenang aja kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir bungaku tembus tekan kayangan krungu swaramu swara tangismu cukup lautan mangsi ngukir indah ayumu kaya widodari mungkin iso antek ewunan lagu nyeritakne gedene rasa sayangku ora bakal cukup lautan mangsi ngukir indah ayumu kaya widodari mungkin iso antek ewunan lagu nyeritakne gedene rasa sayangku Budi Wijaya Lomas. Pak Jose. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.